Yuk, setia nada untuk Anda. BSR Pro, YK Lighting, Cah Timlo. Sakit mas, kayak pelampiasan ki sakit. Lara ya wis ngono kok. Aduh aduh. Nah ngoten loh mas. Serane sisan mas. Pas pertama dewe kenalan kowe curhat reno-reno saiki ming dari cerita kurang teko piye BSR Production, YK Lighting, Cah Timlo. Ayo mas, ayo mas, ayo. Tetap mungkin kok sia-sia ke aku tetap rogowe kurang sayang piye kurang kemati kepiye kowe teko nggawa tresno aku sing lara sekali lagi setia Nadia untuk Anda. ayo ya mas, oh Yo. ayo mas. Kurang sayang piye kurang kemati kepiye kowe teko nggawa tresno kowe lupa aku sing lara jiwas wis kenalan jebul
sapa sing